Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak, yang belakang mana suaranya? Sepindah maling nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu kangge masyarakat Dusun Tanjung, Desa Temuireng nggih leres. Nggih, lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa nggih mriki wau. Nggih. Nggih, wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu matur sembah nuwun sampun ngrawakaken Lutruk Buti Wijaya nggih. Kalih matur sembah nuwun kangge sabu sedaya yang ada di depan, matur sembah nuwun. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari semoga Kang Mas bagi lagu Koyo Jogja Istimewa. Goyang bareng bersama Budi Wijaya.
Kurang ya. Nggih, wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu ning menok. Nggih. Waduh. Wonten pinten iki cacahe? 6. 6 Mas. 6 orang. Lengkap niki. Alhamdulillah. Nggih. Iki nok ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih Mas. Dene punaka kula mungkin man perdana nggih pentas boten. Oh niki perdana. Nggih dusun mriki pokoke wis. Dusun mriki. Mboten nate dah. Mboten nate sik ing kula. Tahun ngajeng nang maling nggih Pak Bu. Insyaallah. Oke, mantap. Nggih. Nggih. Kalau wau tembangipun ning menok sampun ngaturaken. Nggih Mas. Kaya kuthaku Jogja. Istimewa. Nggih. Nah, sama dengan kutha pundi niki wau? Desa pundi? Tanjung Istimewa. Istimewa, nggih. Penontonnya juga istimewa. Nggih, penontonnya nggih istimewa, Mas. Mantun Jawa tetep alhamdulillah membludak niki. Nggih, niki wau. Padat sangat. Heeh, langsung pewono. Nggih, saged request saking Mbak Nani ingkang dipun suwun. Napa, Mas? Air bunga ini. Air bunga ini. Anake air hujan iki mau. Mangke mawon. Nggih. Yuk, ugi saking Lambangan wau nyuwune ayang-ayang. Ayang-ayang. Sebelum minangkane pemburutan diparingi kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Nggih. Ugi bapak-bapak panitia menawi ngersakaken lakon semonggo niku bapake yang batik-batik. Nah niki. Nggih niku kadosipun mempersiapkan semua Monggo, Mas. Nggih. Jelas. Monggo kasih support. Pun boten usah niku pun minggah 1 2 3 4 nyampe. Nggih. Tidak melihat. Ketua panitia niki. Nggih. Monggo Bapak. Sebelum ya, ini panitia ingin naik. Jadi mohon untuk minta waktu. Oh buat iya. surprise. Monggo panitia. Nah niki Ayo. harus niki. Monggo jadi Bung. Yuk. Mumpung ada kesempatan. Nggih kathah banget anggota panitia ini. Nggih, alhamdulillah Mas. Monggo direspon. Ingkang dipun Nggih. Ingkang disuwun apa Bapak? Royal mawon Pak, pokoke pun tayub Pak. Siang wau pun tayub ngoten kok. Waduh. Jelas. Bandara cinta sing dijaluk Mas. Gak iya. Nggih mboten napa-napa. LBWJ tampil beda, wonten musik juga wonten gamelan. Nggih. Campur tetep saged nggih Mas nggih. Nggih. Ojo cacan dangdut, jaranan ae iso no. Nggih. Beli Bung, siap. Monggo. Semangga. Oh nggih. Oh enggak. Pundi kula onjokno, Mbah. Jadi kalian kembali bersama Budi Wijaya. Juga ada Dewi Wong Atiga. Anak hei. Lagi karepong.
Terima kasih Mas Dewo. Asik. Yang di belakang digoyang kembali ya. Terima kasih. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar bahtera mengarungi samudra. Merangkai tujuan nun di pantai harapan. Hae! Ayo Bung goyang lo. Dan gelombang yang datang menimpa takkan merubah keluhan cita-cita. Beredar sang bumi mengitari matahari, meranggaikan waktu tahun-tahun berlalu. namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Sawer man. Ho sing gurih. Indonesia. Ngodrok. La la la, baby Jelly. Badai dan gelombang yang datang menimpa takkan merubah haluan cita-cita. Wajai bang. Asik. Padamu nakoda, koda makan cinta. Bawalah adaku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Wow, Salda Bang Bahtera Cinta. Ade.
Tambah malih Mas Yono. Tambah malih yang diminta apa? Pertemuan Mas, pertemuan. Ora apa-apa mae Bapak panitia yang dipahami itu dangdut kok. Maaf, kerinduan Mas, kerinduan. Oh, kerinduan. Wis bertemu akhirnya rindu. Nggih, monggo kerinduan. Nah, pripun? Coba lagi pertemuan Om. Kerinduan sang tebal sampun meluncur. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu ingat aku juga rindu kasih sayang darimu. Segera kembali pada diriku, duhai kekasihku. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Bareng-bareng Bu Dewi. Saya Kilo. Hati gelisah sejak kepergianmu. Oh tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu.
Gantian ya. Nggih. Ya, minta Nggih. maaf. Ini hanya untuk pelepas lelah Nggih. kemarin berbulan-bulan. Nggih. Ngasih Gantian. kehormatan. Nggih, matur semanuwun Bapak. Gruke Pak Sri Derajat, arang-arang nek munggah. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun dari Nggih. anggota panitia. Hati-hati mawon Dugaan jeblok lagu, niku. Nggih, Nok. Nggih, Mas. Monggo dipun pinangkani niku wonten ayang-ayang. Ayang-ayang dulu mawon. Ayang-ayang. Nggih. Nggih. Oke, ben Aura Campur Sari kembali lagi. Nggih. Kalau mau kan dangdut. Semangga. Request dari penggemar setia Lambangan Nggih. yang diminta ayang-ayang. Nggih. Untuk Umi Kenti yang di bawah, sabar dulu Umi. Nggih. Heeh. Aku terima, heeh. Pokoknya Budi Wijayanya, Indonesianya. Selalu matchingnya. Waranggono dengan Andelewo, Andelewo gak deh. Iya. Wiro Pradogo. Yuk, Andelewo sampun siap. Yuk, sikat ayang-ayang. Digoreng Budi Wijaya. Masih tetap bersama saya. Siapa lagi kalau bukan saya? Dan tetap bersama saya. Peteng rasanya hati kangen sekian hanyalah aku tresna kok nganti tresna iki yes sliramu rati akoni aku sliramu radia koni senajan dunya ra bisa nampa bakal kacoko nganggo kepisah mingkang kuoso kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musti yane ngati dungoku siji tresno iki amadi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula ampun kula laku tresno datan ngandhat saking cupu tarewangi tapateni saire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Masih bersama Budi Wijaya. Ada Andelewo, para tunangan. Terima kasih. Tetap bersama sayanya, jangan dibulinya. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musti
Bang ayang. Lama nggak dipakai. Gitu. Aku paling aja dibully loh. Gak. Sembah nuwun pangundutan dari penggemar setia Lambangan. Nggih. Yuk, pripun wonten request? Nggih niki mau menawi Bapak Ibu Kepala Desa ugi Bapak Polo. Nggih. Menawi ngersakaken lagon monggo. Bapak, Mas niki mau wonten panyuwun saking penggemar. Nggih. Nyuwune bojomu tak silihe. Lah, akeh sing setuju. Nggih. Nggih pun Supir no. Nggih, Mas. Ini yang diminta air bunga ini. Oh nggih, ugi Umi kendi Mas. Nyuwune napa? Nyuwune santri pekok. Oh. Kali pedi wau. Masa Umi pekok gak waras-waras. Yuk, Tribung. Nggih, yuk satu tembang bojomu tak pinjemi Tribung. Monggo sikat. Yo. Marah-marah lagi di Wijaya.
Mas. Nggih, kula ningali waktu niki. Nggih. Mas niki diken ngaturi Bapak Polo kalian Bapak Lula. Oke. Bapak Polo. Pundi niki piyantune Bapak Polo monggo Bapak kula aturi minggaten sasana panggung Budi Wijaya. Nggih, monggo. Pundi? Bapak Polo niki sing pundi to? Ket wau kula dikengen nimbali tapi mboten munggah-munggah wonge. Satset. Lah nggih. Ayo Bapak. Ah niki menawi. Bapak Lurah pundi? Nggih langsung sekalian Oh niku, nggih. Ngapunten waktu niki sampun dalu. Nggih, Mas. Kalau mau nunggu hujane. Nggih. Jadi waktu ini tersita kali sang hujan. Mas. Siap. Nggih yang diminta pupusin nelongso. Nah, monggo dikasih mic. Pupusin nelongso. Kene ngopo sikapmu saiki wis beda niku to? Nggih. Nggih, pun monggo kasih mic bapake. Nyabat apa? Sekarang sudah beda. Kasih mic. Nggih niki bapaknya yang Pupusin menyanyi. nelongso. Lah nggih pupusin. Mbah. Monggo yuk telewu. Nggih. Geneng apa sliramu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya Rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalekku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Budi Wijaya. Aduh.
batinku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku kemai suka tangis benci kemilangan sakurku Bari basan rangga lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalemku pilihane wong tuaku asapurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atimu ya Jos Matur suwun Bapak Kepala Dusun. Suarane apik banget no. Nggih, Mas. Jelas iku sering karaoke. Nggih nak jroning sira kudu luas padha. Nggih. Durasi waktu kita bagi waktu niki sampun dalu mangke pinangge wonten acara bedayan. Bedayan Sekarsari. Sari. Nggih. Yuk tinggal satu lagu mawon. Tinggal satu lagu Mami Umi Kenti monggo. Nggih, tiwas tak copot. Nggih ngapunten. Semangga. Yuk. Santri pekok. Pekok kok gak waras-waras. Lah nggih. Yuk monggo. Bekah. Untuk Mbak Nani mangke ten bedayan nggih. Oh nggih. Monggo yuk Tribung. Semangga. Bang terakhir santri pekok. bareng Budi Wijaya. Ahai. Wasek cuma. Juga ada Adis. Senggol dong. Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Duduk
Pripun niku. Kok saja Bapak Ketua Panitia niki wong pusat iki kok bingung aku memutuskan. Lah nggih. Mohon maaf. Mas Juragan niki wong Nggih pusat. niki mboten Pripun? kenging dipengak Mas. Ayo monggo ya. Napa Bapak? Ini apa itu? Penghormatan panitia untuk Yeah. undangan ya. Oke. Untuk Pak Kepala Dusun Tambarjo, ini kan cuma satu kesempatan aja. Minta izin satu aja ya. Pak Kepala Dusun Tambarjo, Nggih. Pak Kepala Dusun Temuireng, Oh. Pak Mantan Kades Bapak Derajat, Bapak Kades Merayu, Bapak Pardi, untuk ini kesempatan satu saja Pak, ini penghormatan panitia terhadap undangan. Nggih. Nah itu, Pak Pardi atau Pak Bajuri. Monggo Pak Kadus Ambarjo, Pak Kadus Temuireng, Pak Anang. Monggo Bapak. Nggih monggo Bapak. Lebih cepat Ngapunten, lebih nggih. baik monggo. Waktu Nggih. sampun mendesak niki. Sumangga Bapak. Untuk ibu-ibu ngapunten nggih niki tersita malih niki Bu nggih, sabar mawon. Mas Yayu, monggo untuk gabung. Nggih monggo Bapak. Mas Yayu.